Iki tantangan anyar. Tantangan panganan sugih versus melarat versus sugih banget. Bocah-bocah wadon kudu mangan panganan sing beda-beda. Bisa dadi apik banget, utawa ora pati enak. Ayo kita mulai. Iki kue, apik tenan. Mesakake Britney, mung anak glepung. Kue sing apik. Lan iki katon larang banget. Keren. Ayo mulai karo Britney. Dheweke duwe pilihan sing paling murah. Apa sing kudu tak lakoni karo glepung? Oke, ayo dicoba. Katon apik. Ew, kuing gilani. Enteni Britney, kowe ora perlu mangan glepung. Kowe kudu gawe kue nganggo glepung kui. Ayo, kowe mesti bisa. Kita butuh mangkok. Isi nganggo glepung. Sabanjure, tambahake susu. Kowe ngerti ingin dibisa entuk? Britney? Mesti wae. Iki wedus kesayanganku, Lily. Dheweke mesti seneng menehi susu. Luwih apik, matur nuwun. Nah, bocah-bocah wadon, aku wis duwe susu saiki. Sabanjure, tambahake endhog. Nanging ingendi aku bisa entuk? Bener. Ana susu. Apik tenan. Ayo njupuk endhog sawetara. Lucu banget. Oh, Britney. Manuk kui ora seneng kowe nyolong endhoge. Melayu nila metake nyawamu. Wah, kowe mehwe ora bisa lolos. Nanging kowe duwe endhog kanggo kue masa depanmu. Ayo digepuk ing mangkok. Api tenan. Kita kelangan soko. Kita butuh gula. Apa kowe bisa nemokake? Oh, ana gula ing tong sampah. Kabe sing kowe butuhake wis ana ing tangan. Saiki Britney bakal gawe kue sing enak banget. Sing isih ana mung nyampur kabeh. Rasane kayak aku ndemek slime. Wow, enak. Nanging saiki aku butuh cetakan. Suntak adonan ing kono. Api tenan. Saiki lebokake ing oven. Wah, aku ora duwe. Dadi ayo gawe geni. Aku butuh kayu. Api tenan. Enteni, ayo diobong. Aku duwe korek api. Ora gumunake. Aku kerep camping karo wong tuaku. Wah, kui pancen ora sia-sia. Mungkari manggang we. Wow, iki katon keren banget. Tatanan sing apik. Ambune wis enak banget. Aku mikir kita wis rampung. Ayo dideleng. Oh, katon enak banget. Aku pengen banget nyoba. Mesti enak banget. Wah. Iki isih panas banget. Ayo, adem disik. Saiki aku bisa nyoba. Oh, aku seneng banget. Bocah-bocah wadon, iki pancen enak. Kowe pengen nyoba? Ya wes, karepmu. Aku ora bakal mbagi. Aku butuh pelayanku saiki. Oh, kowe ing kono. Tata meja kanggo aku saiki. Aku butuh sendok garpu lan serbet. Aku ora pengen reget. Apik. Matur nuwun pelayan. Ayo nyoba setitik. Ngiris disik. Katon apik. Wah. Aja mau ngadek ing kono. Usap cangkemku.
Kui luwih apik. Okay. Mung kui sing bakal kowe pangan? Wah, aku mikir saiki giliran Nicole. Monica wis warek. Ayo tak coba. Oh iya, bener. Aku pancen butuh mahkota. Ya, karepmu. Aku duwe rencana. Kowe mikir kowe kui sapa? Ya, hairdryerku bisa digunakan kanti sampurna. Iki bakal nyenengake. Ana sing salah. Apa sing ana ingraiku? Nyipi elek tenan. Monica, apa kowe ngelehake mahkotaku? Yo wes, karepmu. Aku duwe kue larang sing enak. Lan iki pancen enak. Nah, Nicole, rasakna. Wow, dheweke mbagi. Saiki bocah-bocah wadon duwe mesin sing menarik. Oh, bawang putih, kuing gilani. Skittles, apik tenan. Lan Britney, wow, jelly emas. Kui gumunake, ayo mulai karo Monica. Let's go! Hey, aku ora pengen nglakoni. Oke, aku bakal nyoba, nanging aku duwe ide. Aku duwe baget Prancis. Mesti bakal luwih apik kanthi cara iki. Ayo peras jelly ing dhuwur roti. Lan saiki aku bisa nyoba. Iki isih katon elek. Wow, Monica, kowe bener-bener nglakoni iki? Kita kaget. Iu, ambuneng gilani. Kowe mesti kudu mangan permen karet sawise iki. Sanajan, Monica duwe rencana liyane. Bocah-bocah wadon, iki kanggo kowe. Iki balon kanggo kowe. Let's go! Lan saiki aku bakal njeblugake. Ayo dicoba. Iki bakal nyenengake banget. Piye miturutmu? Iu, kuing gilani. Let's go! Nah, aku bakal pindah menyang Skittlesku. Aku seneng iki. Iki talam. Wis siap. Suntak jelly ing kono. Lan saiki, ayo dicoba. Wow. Ana akeh warna. Lan iki enak banget. Wow, Nicole, ana apa karo kowe? Kowe wis malih. Kowe nganggo klambi kuning kabeh saiki. Keren. Ayo diterusake. Coba jelly liyane. Mesti iki Skittles warna-warni. Nah, saiki klambi biru. Cocok karo raimu. Monica, aja demek. Iki duweku. Lan aku ora bakal bagi karo kowe. Nice! Iki enak, lan nyenengake banget. Delengen rambutku, katon apik tenan. Aku seneng warna ijo. Aja Mary, kanca. Britney, saiki gilirane kowe. Britney bakal kaget. Dheweke durung nate mangan emas sadurunge. Ayo, rasakna kasugihan iki. Wah, iki pancen emas asli. Lan Britney seneng. Apa sing ana ing sirahmu? Tiara. Nanging iki mahkotaku. Dudu duweke. Ora mungkin. Apa sing kedadean yen aku nyoba maneh? Ayo cupuk jelly setitik. Enak banget. Wow, aku duwe akeh emas saiki. Apa sing kedadean yen aku nyoba maneh? Wow, nyenengake. Britney, apa kuwi ora kakehan perhiasan? Apa kowe bisa nahan? Oh, dheweke tiba. Saiki wis resmi, Britney ora bisa nahan kasugihan kuwi. Dan saiki kowe duwe koup. Britney entuk sing paling murah.
Apa ana soko ing kono? Nicole? Nah, iki standar. Monica, Coca-Cola emas? Kui perkara sing beda. Ayo mulai karo aku. Apa ana soko ing jero? Ayo dicoba. Nah, aku mikir ana seret. Oh, enten nih. Okay. Ora ana, nanging yowes, aku bakal tetep mangan. Iki enak. Apa sing ana ing pikiranmu saiki, Britney? Wow, ingendi kowe entuk palu sing gede banget? Lan apa sing kowe lakoni? Kowe wis gawe kaleng kuwi gepeng, keren. Ana ide apa sing kudu dilakoni sabanjure? Oh, aku mikir aku ngerasa kowe bakal gawe hiasan kanggo awakmu dewe, kaya perhiasan. Kui apik tenan. Katon apik gayane. Nanging bocah-bocah wadon sugih kita ora bisa ngerti. Let's go! Nah, iki giliranku. Aku duwe kok biasa. Wah, aku kudu bukak, nanging ora bisa. Ayo, bukak. Ora ana sing bantu, nanging aku duwe ide. Okay. Aku bakal malih dadi samurai. Banjur aku mesti bakal bisa mbukak botol iki. Gulung lengen kelambiku, jupuk katanaku. Oh iya, kita wis nyingkirake tutupe. Sing isih ana mau ngombe kabeh. Gampang banget kayak ngono, kowe bisa mulai. Apa kowe bisa ngombe kabeh? Enten nih, ana 2 liter Coca-Cola. Kui akeh banget. Lan aku seneng banget. Nuwun sewu kabeh wong. Kui pancen kuat. Ora ana sing arep-arep iki saka kowe, nanging kita terus maju. Coca-Cola emas kita. Monica, apa sing kowe temokake? Pelayan, aku butuh bantuan. Ayo, suntak langsung ing cangkemku. Kui enak. Lan iki emas. Oh, pelayan kui jatuh cinta karo Nicole kita. Nanging kowe pancen lali karo Monica. Deweke bakal kelelep ingkok. Luwih becik kowe melayu. Lan saiki kowe duwe Nutella. Kita kabeh seneng. Duweke Monica murah. Nicole duwe sing biasa. Britney, kowe beja banget maneh. Iki Nutella emas. Kui edan. Nah, kabeh wis jelas. Oh, aku pengen gunakake kesempatan ini nanging yo wes. Aku ngerti. Iki kosong, nanging aku duwe rencana. Aku butuh bantuanmu, Koki. Kowe kudu nindakake soko babagan iki. Aku mesti bisa nindakake kui. Aku wis ngerti. Aku duwe rencana jenius. Jupuk susu, suntak ing stopless, banjur tutup lan goyangake kanthi apik. Aku kudu nindakake luwih kuat? Apik. Saiki kita duwe milkshake coklat. Nias nganggo whipped cream lan marut coklat ing dhuwur. Lebokake sedotan ing ngendi? Sampurna. Nona Monica, coba iki. Let's go! Apa kowe serius? Enten nih, iki pancen enak. Iki bayarane. Dadah. Let's go! Iki mesti enak. Nanging saiki gilirane Nicole. Nutella pink mesti keren banget. Iya, sejatine iki enak banget. Aku seneng banget. Iki enak banget. Nicole, ingen di sopan santunmu? Ora masalah. Aku seneng karo pangananku. Enak.
Apa? Kenapa kowe ndeleng aku kaya ngono? Nicole, iki pangilon. Kowe mangan kakehan gula, saiki kowe duwe kukul. Aku mikir iki lucu. Aja kuatir, iki bakal ilang. Lan saiki giliranku. Ayo dideleng Nutella emas iki. Iki mengkilap. Wow, ayu banget. Mesti anak emas ingkono. Kabeh rampung. Aku siap tuku Nutellamu kanti rega $100. Aku nawakake 1000. Okay. Wow, ana langsing bukak ing kene. Pira duit sing bakal dipikolehi Britney? Taruhan saya mundak. Wah, kui duit sak koper kebak. Ups. Apa sing kedadean? Aku ora bakal ngeculake. Aku bakal njupuk Nutella kui. Aku ngerti teknik rahasia karate. Kui luwi apik. Saiki, ayo tak coba. Enak. Oh my.